Bismillahirrahmanirrahim. Wa qala dawuh sapa Kanjeng Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam, man taqala liyata'allam ilman ghufira lahu qabla ayyahdur. Man utawi sapa wong iku intakola pindah ngalih sapa wong liyata'allam supaya belajar ngaji sapa wong ilman ing ilmu, gufira mongko den ngapura lahu sapa lahu keduwe wong qabla ayyahtuwa ing dalem sadurunge yen ton melangkahkan kaki sapa wong. Sinten tiyangipun kok purun kisah lunga golek ilmu sadurunge tiyang kala melangkah dosa-dosanipun bakal dingapura dening Allah Ta'ala. Nandakno banget pentingnya ilmu. Jenengan saking dalem dipun niati dadi ilmu, dadi tidak musola, dadi ngaos. Jenengan ajeng langkah dosane kudu ngapura dening Allah Ta'ala. Enake wong golek ilmu. Nah, tekongkon terus turu dipun dosane di ngapura lan boten. Wong nyatane tekongkon yo gak ngaji malah turu di ngapura lan boten. Insyaallah di ngapura. Wong niate kok wis golek ilmu. Dan terus terkotor ngomong diri mbok niku. Betul ngertos mungkin mawon nggih ngapura nggih mungkin mawon ngapura Allah. Jenengan nek wonten majelis-majelis ilmu kula jenengan sregep derek ngaji. Insyaallah sanese dosane di ngapura kula jenengan nggih pikantuk ganjaran, nggih pikantuk ilmu. Sing mau-maune boten ngertos keranten pun ngaos saniki dados ngertos. Nek pun ngertos banjur dipun wa qala dawuh sapa Kanjeng Rasul sallallahu alaihi wasallam, akrimu padha mulyakno sapa sira kabeh al ulama ing wong alim pira-pira wong alim para kiai. Fa innahum mongko sak temene ulama iku indallahi ing dalem sandinge Allah, ing dalem ngersane Allah Subhanahu wa ta'ala. Iku kurmaun pira-pira wong kang mulya
muna kang den mulyakake. Ulama-ulama niku tengersanipun Allah Subhanahu wa taala menika tiyang-tiyang ingkang mulya lan dipun mulyakake. Ningali niki ulama iku wong mulya ya dimulyakno. Mula wong dadi kiai kudu ngerti panggon. Siji ngerti awake nek umpama pancen wis disebut kiai ya kudu ngati. Sebab tiyang kok wis disebut kiai sak obah, sak pola, ngomong sak kecap niku dadi sorohan. Lan saged ugi dadi panutan. Mila kedah hati napa melih gadah jamaah kathah. Umumipun jamaah nipun fanatik kali kiai. Dan kiai pun kok boten hati-hati. Jamaah iki saged ugi boten ngati. Saniki niku golek kiai nganti-nganti nggih rada angel. Boten diangel hati-hati. Golek kiai sing wirani pun rada angel. Masyaallah. Ya ini boleh riyen masyaallah. Antian ini boten kantonan yai. Dalam menghentikan hati-hati dalam hal nopo rizki hati-hati yai hati-hati subhanallah. Wa qala dawuh sapa Kanjeng Rasul sallallahu alaihi wasallam. Man utawi sapa wong iku nandara mirsani sapa wong ila wajhil alimi maring wajahe wong alim. Nadrotan kelawan ningali kenawan ningali Fafari kamu kau bunga sapa wong biha kelawan nadra mirsani wong alim mau kolako mongko ndadekake sapa Allah Ta'ala Allah Subhanahu wa ta'ala mintil karena berarti saking mengkono ningali wong alim lan bungah atine malakan ing malaikat yastaghfiru kang nyuwunake ngapura sapa malaikat lan marang wong ila yaumil qiyamati tumeka dina kiamat. Sinten tiyangipun kok mirsani wajahe tiyang alim, mirsani wajahe napa kiai, banjur atine seneng. Mirsani terus atine seneng. Alhamdulillah iso ketemu kiai, iso mirsani wajahe guru, iso mirsani wajahe kiai. Nah, ketika ningali ngeten iki wau Allah Ta'ala banjur nitahaken malaikat ingkang malaikat kala wau nyuwunaken ngapura dhateng tiyang kala wau tumekaning dina kiamat. Mula kula jenengan nek kersane wong alim usahana ati niku dusen seneng. Wong alim roh
Mbah Yai Fadl dawuh jom nek ana wong alim luwih apal Quran pandeng ya jom pandeng terus wacana Fatihah terus ndak ngoten pripun Mbah kula ngoten iya jom nek awakmu gelem mandeg atimu bungah terus mbok wacana Fatihah insyaallah anakmu kowe anakmu besok ana sing ketularan dadi alim ana sing ketularan hafal Quran iku dawuhe Mbah Yai Fadl anika kula di kapan riyen kok wonten kiai alim ngantos sakniki kok wonten kiai alim utawa hafal Quran nanggatina tak wacana Fatihah terus kula ngalaken muga-muga dzurriyyah kula niki ketularan alim hafal Quran saleh saleh ngantos sakniki tak lampahi dan niku dawuhe guru kula nek ana wong alim luwih hafal Quran kon mandeng karo wacana Fatihah iki diperlampahi supaya dadah dzurriyyah ketularan alim ketularan hafal Quran wa qala lan dawuh sapa an-nabi kanjeng Nabi sallallahu alaihi wasallam man utawi sapa wong iku akrama mulyaake sapa wong aliman ing wong alim mangkat akrama moko temen-temen mulyakna sapa wong ni ing Kanjeng Rasul sallallahu alaihi wasallam sinten tiyangipun kok ngajeni wong alim ngajeni kiai mulyakna wong alim mulyakna kiai padha karo mulyakna Kanjeng waman akromani laman utawi sapa wong iku akroma mulyakna sapa wong ing ingsun Kanjeng Rasul faqad akroma mongko temen-temen mulyakna sapa wong Allah ing Allah subhanahu wa ta'ala sapa wong kok mulyakna Kanjeng Nabi mulyakna Kanjeng Rasul padha karo mulyakna Allah dadi urutane nek mulyakna kiai mulyakna wong alim padha karo mulyakna Kanjeng Nabi sedher napa al ulama warasatul anbiya ulama niki pewarise para nabi nek mulyakna Kanjeng Nabi padha karo mulyakna Allah wa man utawi sapa wong iku akrama mulyakna sapa wong Allah ing Allah subhanahu wa ta'ala famakwahu mongko utawi nggon batine wong mau al-jannatu iku swarga. Wong kok mulyakna Gusti Allah ya insyaallah besok manggone swarga. Lan mulyakna Allah Ta'ala niku pun nggih kata carane nggih taat dan laksane Allah Ta'ala perintah dilakoni larangane diikuti perintah
Kanjeng Nabi dilampahi, laranganipun dilarang. Ajaranipun para ulama ingkang sae ngajarke amar ma'ruf, ngajarke kesaenan, mulang ibadah, mulang kerukunan dilampahi. Napa sing didhawuhna ulama? Didhawuhaken tiyang kon sedekah bi sedekah. Dipun dawuhaken tiyang dipun napa paringi pangertosan jamaah nggih jamaah. Dipun dawuhi ulama kon poso ya do posoe nggih pun Recep nggih. Ini badhe dong lampahi siang. Niat ingsun poso sunnah bulan Recep lillahi ta'ala wa itu sauman wadin min syahri Rajab sunnatan lillahi ta'ala. Niat niku teng ati nggih. Nek gak iso cara Arab ya bismillahirrahmanirrahim, niat ingsun poso sunnah bulan Recep lillahi ta'ala. Pun do poso besok nggih mulai bijing do siang pinten-pinten iki sak kersa jenengan. Gak kuat ping 10 ya ping 20 gak apa-apa. Oleh kok. Gak kuat 10 dina ya 20 dina. Tanggal setunggal poso, tanggal sedoso poso, bijing tanggal 17 malih kok poso. Tersane barokah ya, insyaallah. Wa qala lan sapa Kanjeng Rasul sallallahu alaihi wasallam, laul alimi utawi hamet sewu sarene tileme wong alim afdalu iku luwih utama min ibadatil jahili ketimbang ibadahe wong bodho. Hamet sewu saking boten merendahkan. Iki wonten hadis sing ngaten. Anjen wong alim niku pripun nggih? Wong alim niku tugase berat. Di saat tiang-tiang biasa do melek, do tilem, wong alim terkadang do melek. Mutolaah kita, mulang santri, mutolaah Al-Quran, mulang Al-Quran, do wiridan, insyaallah. Wong alim-alim kuwiyen subhanallah. Loe guru-guru kula niku insyaallah. Mbah Yai niku sekolah niku. Riyen Allah subhanahu wa ta'ala. Zaman kula teng pondok niku ngawasipun ping 17 niku ping 11. Dereng panjenenganipun niku mutolaah piyambak. Sedina sewengi ngaji ping 15 ping 17. Dereng mutolaah piyambak. Mbah Nawawi mutolaah kitab nggih, deres Quran nggih, wiridan dalail nggih, masyaallah. Kula ingkang riyen niku wonten tiyang dipun maos Mbah Nawawi. Jam setunggal dalu kok iki haos Mbah Nawawi. Masyaallah sangat saya. Mula saking atus ngeten niku ngandharaken hadis dawuhipun Kanjeng Nabi, turune wong alim iluke utama. Disku pesel wong alim kesel, wong alim kesel. Mulang ngaji ku bene linggah tengok-tengok ya kesel kok.
Wasal ngaji. Wa qala lan dawuh sapa Kanjeng Nabi sapa Nabi Kanjeng Nabi sallallahu alaihi wasallam. Man utawi sapa wong iku ta'allama belajar sapa wong, ngaji sapa wong. Baban ing sak bab minal ilmi saking ilmu. Sapa wong kok belum ngaji sak bab saka ilmu. Atus niki ngaji sak bab fadilah ilmu ulama. Ngaji sak bab babakan wudu. Ngaji babakan apa syarate wudu. Ngaji babakan batale wudu. Rukune wudu. Ngaji urusan babakan sholat. Yang malu kang lakoni sapa wong bihi kelawan ilmu mau. Aulam yakmal utawa durung iso nglakoni, wis iso nglakoni tek durung. Bihi kelawan ilmu kana mongko ana sapa wong iku afdalu luwih utama min ayyu sholliya ketimbang saking yen to salat sapa wong al-faraqatin ing 1000 rakaat tatawuan apane salat sunnah luwih utama ketimbang salat sunnah 1000 rakaat. Jenengan kula nate salat sunnah 1000 rakaat mboten nate. Wong traweh ping 23 ping 20 wis sepet-sepetan. Kena-kena nggo kesel yo traweh karo ibu. Ana nek traweh sing mulaine awal iku ambi akhir yo. Mau awal di akhir tok. Apa meneh terus kon salat sunah 1000 rakaat. Masyaallah. Berat. Lan iku luwih utama kula jenengan ngaji. Sebab dengan ngaji kula jenengan ngertos carane salat kuwi piye, ngertos carane wudu sing bener niku pripun, ngertos carane ibadah ingkang sae. Ora mung babagan ibadah sarasan. Ngaji niku terkadang diulang carane muasyarah, carane srawung kali keluarga, srawung kali tangga tepane, srawung kali kanca-kanca dipun wuruki teng ngaji. Mula ngaji niku luwih afdal ketimbang salat sunah 1000 rakaat. Umpami kok kula jenengan boten ngaji ibadah iku mbok bener boten. Umpami kok tetep bener mungkin niku ketepaan. Dan umumipun wong gak tau ngaji salate anggere melu mboten mawon. Terkadang ya takiyat boten saged. Terkadang napa nggih syarat rukun nggih boten ngertos. Wonten lho tiyang budal jamaah. Imame wis sujud akan nututi Allahu Akbar maca Fatihah dibobot melu rukuk iktidal melu terus nututi sujud iki boten pareng. Wong ibadah niku kedang ngertos ilmu. Dan imame mun sujud jenengan nggih nututi takbir maca Fatihah sakongane terus nderek nututi sujud. Nek gak kena diitung sak rakaat. Ngoten niku ya ana. Ya mergo dereng ngertos ilmune. Mula ngaji niku penting. Guna to ibadah.
Iki wonten cerita. Ana wong jamaah kan gak ngerti ilmune. Ana wong jamaah gak ngerti ilmu. Delalah imame keliru. Emot kula pun apa cah ceritane kok. Mungkin terjadi kok. Mbah imame niki gak maca kunut mbah napa. Lah imame iki bingung. Utawa gak maca surat iki bingung. Tek ngelingno iku nganggo lisan. Tek ngene nek cara wong lanang ngelingno kan subhanallah. Kowe iku boten kok, boten subhanallah. Bah keliru lho ngelingno kok ngoten. Lah iki nek cara ukuran lagi tetep gantal salate. Ngelingno imame kok bah keliru ngoten lha iku. Tapi gandeng tiyange mboten ngertos ya diterusno salate. Ngantek salam. Mula pentinge wong golek ilmu niku ngerti nate. Wa qala nadawu sapa an-nabi kanjeng Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Man utawi sapa wong iku ziarah tilik dolan sowan aliman ing wong alim bakaan nama mongko kaya sak temene ziarah bakaan nama kaya sak temene ziarah sapa wong ni ing bakaan nama ziarah sapa wonge kok dolan nang ngene wong alim sowan ning ngene wong alim padha karo sowan teng kersane Kanjeng Nabi padha karone yo gak padha tenan kok wong Kanjeng Nabi kok wis padha karo mboten mawon wa man utawi sapa wong sofahan salaman sapa wong aliman ing wong alim maka annama sofaha mongko kaya sak temene salaman sapa wong ing ingsun Kanjeng Nabi sapa wonge kok salaman karo wong alim padha karo salaman karo Kanjeng Nabi. Waman utawi sapa wong iku jalasan lungguh sapa wong aliman ing wong alim baka annama jalasa mongko kaya sak temene lungguh sapa wong ing ingsun Kanjeng Nabi fid dunya ing dalem dunya sapa wong kok lungguh karo wong alim lungguh ngaji ngeten iki padha karo lungguh karo Kanjeng Nabi wa man utai sapa wong iku jalasa lungguh sapa wong ing ingsun Kanjeng Nabi fid dunya ing dalem dunya ajlastu mongko bakal lungguhake sapa ingsun ajlastu mongko lungguhake sapa ingsun ing wong mau mai sertane ingsun Kanjeng Nabi yaumal qiyamati ing dalem dina kiamat sapa wonge kok lungguh karo Kanjeng Nabi ngaji karo Kanjeng Nabi nang donya besok bakal bebarengan lungguh sareng Kanjeng Nabi teng akhirat. Mugi-mugi mawon kula jenengan menika angsalipun ngaos dipun ridani Allah Ta'ala. Tur ilmu sing manfaat, ilmu sing barokah. Positif lentuk ilmu berusaha dilampahi. Nggih, dilampahi. Ya ono ya ini dikudune dilampahi. Wong
pun damu. Kalau nang mriki pun wonten kalih taun ya. Wonten nggih kalih taunan wonten. Alhamdulillah badhe jalan 3 tahun iki. Pun kantang kitab kalih kok. Sedaya dilan kais monggo sing caket-caket musala wido jamaah temu musala. Mangke sing caket masjid di jamaah ten masjid. Aku gak cocok bu imam, mana cocok gak cocok pokoknya jamaah. Oh jamaah kok mulai gak cocok banget. Pokoknya jamaah. Insyaallah nek kula jenengan dhewe jamaah monggo wiwit barokah. Maghrib, isya, subuh, zuhur, asar nek luhur asar jedo mergawe nggih paling boten maghrib, isya, subuh do jamaah temu salat. Sing caket apa masjid di jamaah dan masjid pun nek jenengan boten diusahakan nggih boten badhe nek nuruti sibuk ya sibuk terus rawon gak sibuk wong urip iki engko bar bakonan genten nyemplung sawah rendengan ribet matur kok ribet wayah panen lho panen kok ribet mimpi gabah entek balik bakonan neh. Wis gak jamaah tenan. Mubeng terus. Mubeng terus. Gak jamaah kene anu iki wayahe matur. Bar matur wayah panen terus ngopo? Mimpi gabah ya balik bakonan meneh. Gak jamaah kene iki rajang bako iki wis terus mungkin ya ora gelem sida jamaah tenan istimena iki wis agak terus kok jamaah niku kok arang-arang kok kula mboten ngomong jamaah terus mboten arang-arang jamaah wis mok wayah jamaah tok niku mawon maghrib isya subuh zuhur asar mau niku tok kok gak tak kon terus mboten. Nggih, gede-gede dipun maten dipun peksa amake nderek jamaah. Luput-lupute cah gak iso teng masjid musala keranten mungkin kesibukan darurat nggih di jamaah dan liya kali garwane kali keluarga. Ngaten nggih mugi-mugi manfaat nyuwun pangapunten ingkang kathah sedaya kirang kelelatan iki monggo sareng-sareng aos istighosah.